Iya. Sapa? Mbak Birgita Ayu. Ayo. Coba kaya apa Cah Ayu sing denok diblong. Seneng karo kata-katamu isu arep mulih lho, Bir. Napa, Pak? Pak Dalang, mencintai itu tidak memandang umur. Nyun pamit ngono kuwi lho. Kapan nek ngomong iki lho kapan? Makasih. Ngono enek wong akeh nek bojoku ora gelem ngakoni. Cublak suweng berdiri Birgita Ayu. Yuk. Cublak suweng epeng kelanda mamuka tutung gudang pak wawe rale sapa mungkin delekake sing sirpa delek kopong sirpa delek kopong Cublak suweng epeng kelanda mamuka tutung gudang pak wawe rale sapa mungkin delekake sing sirpa delek kopong sirpa delek kopong sirpa delek kopong. Terima kasih Mbak Birgita Ayu. Pak Dalang, wilujeng dalu Pak Dalang. Bagaimana perasaan panjenengan kemarin Pak Dalang? Setelah kita ngobrol sampai pagi niku gimana perasaan jenengan? Aku ki bar mayang biasanya langsung turu mergo mripatku ngantuk campur kesel. Mau ki kaya HP bar dicas ngono. Dadi ki menyala padang ngono lho. Ngono kuwi. Ora wae dhewe mau iso akeh diskusi to, Bi. Nggih, kata diskusi, Pak. Lek nuwun sewu, sok-sok ki aku menyajikan pakliran untuk piyai-piyai sepuh sing bener-bener pecinta wayang, pengamat wayang iki pancen gawe aku kuwi. Ning untuk menyajikan pakliran untuk generasi Gen Z, nah, kuwi sampeyan sing sebagai penyambunge Dalang Cahya Kuntadi ngono kuwi. Ora pedhot sajiyane ngono lho, Bir. Nggih, Pak. Leres niku, Pak. Harus seperti itu, Pak. Karena perkembangan wayang ini kan harus terjadi ngoten lho Pak. Kalau tidak dikembangkan ya wayang akan hilang ngoten lho Pak. Menurut kula nggih Pak. Bener. Ayo muga-muga awake dhewe semakin berkembang ya Bir ya. Nggih amin Pak Dalang. Tegese karo kanca-kanca Madangkarai sukses kabeh ngono lho ya. Nggih amin. Saestu niki Bu amit sewu nggih Bu. Kula wingi niku nganu Bu, kan jenengan teng Tulungagung. Pak Yek aja mulai sik Bir sik nunggu ngancani aku. Ngoten lho Bu. Saestu niki Bu Pak Yek niku fitnah Pak Jan. Ampun ngoten Pak. Engko aku diarani netizen sing dasar Birgita menggoda Pak Cahya Kuntadi malah kaya ngono Pak. Alah ben kondang pisan lek itu kang nggodha dalang endi-endi. Ngono kuwi. Ah iya bakul tempe. Monggo sing bener dek lak Kediri nggih tahu takwa tahu kuning ki lho Nduk. Dadi ning daerah alun-alun Kediri mesti enek bakul. Sing bener iki bakul tahu takwa tahu kuning lho. Ah iya ngono. Pak Yuli sik lenggah. Tasih Pak. Matur nuwun sih. Sampeyan lak yo lenggah ning Karanganyar to? Nggih Pak, kula sakniki ten Gondang Rejo Pak Yuli. Aku arep dadi wong Karanganyar Pak. Syukur. Sik ngenteni. Tak arahne kabeh sinden kuwi dadi Karanganyar. domisili di Karanganyar. Ben penak ya Pak. Sampeyan ning Karanganyar tak anjurkan. Terus Mbak Diajeng Chandra lenggahe ning Karanganyar. Ning Songgorunggi ana Ndagen. Lho kaya ngono iki Winong iki ya ning kono. Ning ndi kae, Nong? Karangturi. Karangturi ya Karanganyar. Nggih, Karanganyar. Iki mbiyen lho, Umi arepe ning Kartosuro tak kon pindah Karanganyar ya. Golek wong Karanganyar rek tenan. Ha iya, ngono kuwi. Wong Larsoe tak kon pindah kok. Ayo. Heeh, men kopen ayo. Ayo matur nuwun sih karo Pak Yuli. Matur nuwun Bapak Yuli. Sampun kersa rawuh nggih to Pak, sampun kersa mendukung Madangkara. Nggih Pak Yuli mugi-mugi panjenengan sehat Pak Yuli, panjang yuswanipun. Tuku gulali karo tali. Pak Yuli sawarane sinden ampun lali lho Pak. Aku guting karo kowe lek entek-entekane iki terus njaluk dhuwit ngono lho ora. Lho, lha nyapa lho Pak? Ya pancen butuh Pak. Ya butuh kaya apa iku kudu nek dibesut sing alus apa piye. Aku apal karo Birgita anggere nek wong sugih utawa pejabat teko, praupamu tak sawang kok kene malah kaya kotak amal kowe malian ora ngono kuwi. Enggak pareng ngono nyuwun ngono kuwi. Pak Yuli wis maringi job
Apa pira karo Madangkara bolak-balik. Iki wae bengi iki aku kon milih. Apa nggih, Pak? Kowe milih ndi? Anu Jakarta apa ning Karanganyar? Karanganyar sing cedhak mawon, Pak. Ya welekmu masung ben ning Jakarta. Lho kaya ngono kuwi. Lah nyapa kok jenengan mboten milih teng Jakarta? Sesuk-isuk sik petengan teko omah wisan aku. Lah terus? Lah arepe pangkur jenggleng kan iso ning omah. Aduh. Bagaimana Pak perasaannya? Sampun maem. Ngapa? Jenengan sampun maem. Maem apa? Maem Bukesi maksudnya, Pak. Padake panganan ora. Urung no sik ngono. Ayo nembang kagem Pak Yuli lan uga kadang-kadang Setiaji lan ugi Pak Lurah ya lenggah, Pak Camat ya lenggah, para sesepuh ya lenggah. Nggih. Mbok pilih enten request, Pak. Nggih, teng mriki mboten enten request. Pak Yuli ngersake napa Pak Yuli? Manut. Oh, manut. Nggih. Kelangenane Pak Yuli iki caping gunung, Nduk. Nggih. Nah, iya. Cuaping gunung. Biasane panjenengane mesti kersa nembang sak bawane caping gunung. Lah, harusnya ngoten lho, Pak. Ning mbok menawa sayah wong mau bengi ya wis kaya ngono, to. Lah, bengi iki panjenengan ngersake menikmati saja. Ngono kuwi. Ya, Bir, bawane Bir. Lho, bawa, Pak. Oh, iya no, jengglengke no. Berarti nek bawa ya 100.000 ya, Pak. Kuwi njaluk ning sapa kuwi? Jenengan to? Oh, beres ora mung 100.000. Besok amplop kandel nggih kowe. Ayo. Tenan. Kandel isine mek surat ae, Pak. Lek ora aku bareng sampean lho, Pak. Hah? Lek gak aku bareng sampean. Iya ngono ya kenek. Aku tak ning bis ae lek ngono. Tak enteni Pak, jagongan suwi lah kok tak kira ki ayo sarapan bareng. Lah kok jebul jenengan malah sarapan ki piye to Pak. Dan banget tenan. Aku mikir lek sing tak jajakne iki mung sapa jenenge Yuda karo Larso kan enteke pompole 30.000. Lah karo kowe karo Winong karo Mbak Li lho entekku malah akeh no ora. Jan jatah. Manajemen penting ngono kuwi. Mergo wingi ditinggalne tulung aku ngarep Bukesi aku mek digaweni dhuwit 50 ngono. Mangane to Pak, jenengan sebagai lelaki kudu menyimpan uang sendiri, uang kenakalan lho Pak. Maksudnya uang kenakalan iki ya digejajakke para-para yoga, para-para sindan lho Pak. Ora kok aku lek nyekel dhuwit iki ora iso panjen bir ra iso. Aja kok nyekel ngitung kuwi lho mesti kleru terus aku iki. Berarti kula siap mawon Pak, kula siap dadi sekretaris jenengan tak ngitung dhuwit ngoten lho Pak. Oh iya. Lah ngono sesuk kowe nang Madangkara gantan sekretaris ya. Siap. Gerak ngono lho, ayo. Nganggo rok. Sepan kae lho, ayo. Sendale jinjit mboten, Pak? Jinjit. Ayo. Tur karo nggo map ngono kuwi. Ayo. Kacamatanan? Harus wajib kuwi. Ayo. Ayo nembang malah tekan dindi. Saben bengi jotos-jotos malah gawang kelire iki pertama kali di Indonesia karena terbuat dari tembaga. Oh niki baru ya Pak berarti Pak. Anyar iki. Lek ora sowan ning Laladan Jatipura ya ora tak aturake. Ayo. Nek kelire baru ngono iki kudune jarik yoga, jarik sindeni ya baru Pak. Aja sampean terus sing baru. Sampeyan ora ngerti, mungkin ajare ya anyar kaya ngono kok ya. Endi lho Pak iki wis suwek iki lho Pak delok. Suwek iki Pak. Sing utuh kowe ngangger petok aku mak suwek kok mending marang. Ayo. Ngono iki dadi fotokopi lek njaba suwek berarti ya. Yo. Ayo Pak, ayo anu bir, ayo sini. Ayo. Yen memajang hamong karo janur kuning.
Lek tak terawang ya Bir, sampeyan iki menuju utawa OTW menjadi waranggana sing viral tenan. Lah pun viral, Pak. Ya ngapa? Pun viral lah. Kula niku gumun, Pak. Jan kok iso netizen iki jan lek mengetik itu bahaya sekali, Pak. Tenang. Kuwi ora masalah. Ketika jenengan menjadi perbincangan entah itu positif apa negatif, otomatis wong lak ngomongke sampean. Nggih. Lah ketika jenengan menjadi rembug orang banyak akhirnya jenengan ora krasa jenenge saya munggah. Ngono kuwi. Malah artis-artis kae ben tenar mesti gawe masalah malahan ngono kuwi. Akhirnya jenenge mumbul meneh ngono kuwi. Aku ya gumun lho Pak, padahal aku ya gak tau gawe masalah, padahal aku ya jujur saka hatiku lho Pak, tapi kok ya dadi kudu gawe masalah lek pengen kondang ngono kuwi. Ora mung sinden dalang. Lek pengen kondang diel ngono kuwi kudu duwe demenan ndangan. Lah. Lambe elek digugu ora. Kira-kira jenengan kapan, Pak? Aku ora pengen kondang kok, Bir. Oh. Yang penting harmoni keluargaku. Tenan lho Pak. Heeh. Kok enek mak selenting Ki Cahya Kuntadi bersama sinden titik-titik ana pripun Pak? Titik-titik ora cetha. Masa ya seorang Cahya Kuntadi dikabarkan gandeng dengan seorang waranggana dari Ngawi yaitu Tutik ora mungkin. Ora mungkin. Ayo. Mesti wong mesti biasa wae Pak. Heeh. Wis ben alami ya Bir ya. Iya Pak. Coba Cahyu terus no. Panas Dian. Parian wiwit saking Mbak Lia Sundari. Lho, Bukesi mboten Pak? Hah? Bukesi Bukesi iki takon istirahat. Aku dalang sing tak tutne lak Pak Purboasmara. Dadi Bukesi mulai saiki tak dadene Bu Ninuk ngono. Karo foto-foto Pak. Tak mulyakan. Jare pengendikane para kiai, para pinter kae, ketika kamu ingin dimuliakan oleh Tuhan, maka muliakan kedua wanita. Satu ibumu, kedua istrimu. Lah kuwi. Tak mulyake Bukesi ora usah nyambut gawe ngopo to Bu, santai wae. Berarti yaga karo sinden gak dimulyakne, Pak? Hah? Yaga karo sinden gak dimulyakne. Kowe esuk sing mulyake ya bojomu, ngopo kon mulyakne? Lah kan aku melu padang karo melu jenengan. Lho, sampean tak seragami, gawe lendang seragam, jarike apik, ngono kuwi sound sisteme kepenak, gamelane becik. Ngono lek dimulyakan. Ya kurang to, Pak. Lah iki kudune seragam karo yoga iki ora padha karo yogane kok, Pak. Lah maksude? Iki lho jarike kudune seragam karo yoga. Iki ora seragam iki, Pak. Ya alon-alon. Wong kuwi lho, apa kuwi jenenge klambimu kuwi kuning. Kuning. Lah iki yoga rong duwe kuning. Rong duwe kuning. Iki lek ron ade ngemis ning Pak Yuli kan angel kita calone. Lah iya. Ngono kuwi. Ayo Mbak Lia. Mbak Lia sik, ayo, monggo Mbak Lia. Sundari, ayo. Bunga mawar. Bunga mawar. Ngopo ta nak dhisik aku kok? Pariane rayan. Bunga menur. Bunga menur. Karanganyar. Karanganyar. Mugi tambah makmur. Allahumma amin. Selanjutnya monggo Mbak Diajeng Chandra Mulya dari Songgorunggi. Cakar-cakar. Cakar-cakar. Wah, pakulinan iki. Aduh. Lawang kembang mawar pun dipake. Oh. Ya dipake. Monggo sing biasane nyakar iki kucing. Ha iya. Lah, kucing akeh, Pak. Kucing kok. Ngono kuwi. Wong ngono kuwi lek ora tungguke kucing ora marem, Dek. Ayo. Cakar-cakar. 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 Ning pinggir watu. Warga Karanganyar harus tetap bersatu. Allahumma amin. Bapak-bapak meneh lagi warga Karanganyar nggih Pak nggih. Sedaya. Monggo Pak diamini ngangge jenengan piyai nyeni piyai budaya. Diamini ning ngangge lagu kaya sinden-sinden wau. Allahumma amin. Monggo Pak, setunggal kalih tiga. Allah.
Tepuk tangan untuk bapak-bapak sedaya. Wah, nyeni tenan iki. Terima kasih Mbak Chandra Mulya. Selanjutnya Mbak Winong. Winong iki. Iki wis iki. Iki wis dinteni nang pantunmu. Diuculi. Aja diuculi dhewe, wis enek sing tukang nguculi ngono kuwi. Saru, ha iya. Diuculi. Heeh. Kok ya anteng. Nah, pasrah kok ayo. Heeh, sing nguculi mare KWN dadi. Ayo. Maksudnya nguculi sanggul lho, Pak. Iya, iya. Pak, diuculi sanggule anteng. Mungkin nek obah kan malah kena jepit kan sakit to, Pak. Oh, berarti nek diuculi gak entuk obah. Alah aku wong tuwek ra ngerti nang. Diuculi piye? Diuculi. Kok malah anteng. Heeh. Bapak Yuli sangat ganteng. Nggih. Wis parikane sinden njaluk saweran iki ngono kuwi. Lah, Allahumma amin. Didongakne tambah ganteng berarti kan umure tambah dawa ngoten lho, Pak. Iya. Hubungane ganteng karo umur ya apa? Loh, kan awet muda ngoten lho, Pak. Masih ya apa jenenge umure besok Pak Yu 100 tahun tetap ganteng ngoten lho, Pak. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Terakhir iki Umi Afifah. Ayo, wis sehat wis. Akan pola kok. Ayo. Ayo. Ning pasar. Neng pasar tabrak motor. Ayo. Kisahmu iki, Ning pasar. Neng pasar. Tuku sukun. Tuku sukun. Sedaya warga Karanganyar mugi guyub rukun. Monggo, Pak. Allahumma amin. Guyub rukun ya. Awakmu lek urung tebir? Ya, Pak, wis aku tak pantun ya. Tak parian. Iya. Pantun Jawa. Ya ben iki lho Pak generasi Gen Z iki ngerti lho Pak iki parian, berarti bahasa Indonesia niki pantun ngono lho Pak. Ya mulo tak jelaske to pantun Jawa lah ngono to. Heeh. Geli. Dikapakne geli. Seta Pak. Geli. Geli. Mergo nganggo klambi. Heeh. Bapak Yuli panjenengan ganteng sekali. Allahumma amin. Biasanipun nek enten sing kula lem ngoten niku apa niku disawer 50.000, Pak. Pak Yuli iki nanggap wayang kulino wis ora nggugu omongane sinden-sinden kaya ora koda. Sinden-sinden kota amal ya, Pak. Ah iya. Yo, Pir. Panas sudan haling caping gunung. Yuk. Nadyan wadan sarta Swara suling ngetan kali ulung jumeneng nduk Umi Hafifah ngancani Mbak Yumu kita. Yo. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng saking Sekar Egar Multimedia Narendra TV
Kusuma Production. Wah iya, sing kepareng rawuh ngestreni nyengkuyu ngono lokasi ya, Mbak. Yo, angkaten langgame caping gunung katur dumateng Bapak Juliat Mono. Ya, mangga. Dek jaman berjuang jarak kelingan
Terima kasih luar biasa. Ya. Lah iki gandeng karo panitia Setiaji dipun cawisi campur sari. Ya. Ya, yes. Ya ora ketang sak lagu eman-eman ora ditanjakke. Ngono kuwi. Ya aku memberi kesempatan kepada Winong dan juga Mbak Diajeng Chandra Mulya. Ayo. Iki lho awakmu biasanya kan usul mbok ngangge musik, Pak, ngangge musik. Iki bengi iki kelakon. Loh, kaya apa? Ya. Arep ngaturake tembang apa? Ya sing lagi viral, sing lagi tren. Ya kuwi uga tak aturake karo anak-anakku saka Caksi Lover. Ya. Ya kuwi Mbak Anin, Mbak Nadia karo Mbak Kiki Fatmala. Ayo. Kuwi artis kuwi. Adoh lho nduk kuwi kok Mbak Kiki kok Pati ya, Mbak? Kok Pati. Mongko garwane nyambut gawe ning Jakarta. Lek dina Jumat Setu Minggu kuwi 2 minggu sekali iki kondur. Bojone mulih parandene malah ditinggal ndelok wayang iki piye, Jar? Ayo. Tresnane karo wayang nganti kaya ngono. Tembange apa? Tembange Lestari. Ya. Yo, Mbak Diajeng Chandra Mulya iki garwane Mas Wijosena. Iki mau garwamu tak jaluki tulung supaya sowan ana ing ITS, Nduk. Supaya nggenahake babakan teknis pakliran sesuk ana ing tanggal 30 Dies Natalis ITS Surabaya. Iya. Engko tanggal 16 ya sowan ana Surabaya ana Polda. Hari ulang tahun Brimob. Iya. Yo, cah loro jumenenga coba kaya apa? Dalam lagunya Lestari campur sari, oke, sampun ready. Muga-muga urung dikukuti. Ayo. Tasik ready nggih, Mas? Oke, siap. Nggih. Monggo dipun aturaken Lestari, muga-muga Lestari anggenipun silaturahim Bapak Yuli dan juga seluruh warga masyarakat Jatipura. Ya. Yuk, diaturake berpacu dalam melodio. Katon nglam-lami ambabar wewangi semi arum kembange melati dasar wulane datari Ya karo nyambut gawe ya karo rekreasi. Nah ya mubeng ae mau. Ayo. Mubeng ae, survei ae. Ayo. Kuwi anu nok apa jenenge kuwi sambung wanci dalu mau dikersakake. Sampeyan sing nembangake. Tapi kula bawa mboten? Yo dikumpliti nembung petuk. Tapi kula nyuwun sing bawa Pak Taslim. Oh, sebabe. Kula kangen kali Pak Taslim. Oh iya. Kalih swantene Pak Taslim niku lho, Pak. Ya Allah. Anggere kita amung niku wis. Kita amung. Heeh. Bener, yes Mas Taslim iki leganono kuwi. Anakmu wedok sing ngersakake. Ayo, nyoba kaya apa. Ya karo kanca-kanca Caksi Lover gen seneng. Ayo. Apa ngerti? Ayo. Kamera on. Ayo. Yo, Mas Taslim bawanono. Sing basa Arab iki ya, basa Arap. Yo, Pak. Emanipun Yayipun akrami suarane neh. Turung sun suara le gilap ngono kuwi terlalu mloho kuwi kemlahanen kuwi ora ngerti semu ora
Ayo Mas. Sun ingkang Anggarawa wong hayung rucit wae karo wara-wara rekake Nadyanto cilik-cilikan Sanggar Madangkara sok Minggu tanggal 10 ki ya memperingati hari wayang. Elahane. Jam pira? Wiwit saka jam 8 isuk nganti menjelang adzan zuhur. Lah ngono kuwi. Tek awan lho ben beda karo kancane liyane lak do bengi. Awake dhewe isuk wae. Cocok. Terus disambung neh sok tanggal 29 lek sesuk ki bocah-bocah siswa sing ngenekake lek 29 sing ngenekake ya kuwi mung srawung wong sak kampung hari wayang. Iya ngono kuwi. Wis ngono kuwi. Piye carane wong sak Indonesia kudu pirsa kabeh lamun to 7 November ki hari wayang. November adalah bulan wayang. Bulan. Bulane gilap. Monggo Mas Taslim. Prandene maksa sukar ukur Syukur cukur. Syukur cukur ayo. Syukur cukur. Iya. Syukur jungkat ayo. Yo. Jebul Nimas uga Waduh. uga Iya. nanggapi wingi bar wayang apa jenenge Kiai wingi karo Mbah Kiai didangu sing maos kirok sinten Pak Dalang niku nggih saking lari pondok wah pondok pundi pondokan ayo ngono transit malah ayo ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tan ana ingkang ngrubeda nyuntak tresno nadyan mung srana piranti yo iki sing tak senengi iki apa ya gambarmu uga ngeglo ya tapi Pak sing gedhe pa ngabareng
muga-muga swaramu tetep awet alus kaya ngono nduk Umi. Alus suarane gilat. Ose to mangono. Mrono ae iki ora. Tur karo laras iso pleng karo gamelan Kiai Berkah Slamet iki jan wis nyawiji dadi siji ngono. Iki saya nyawijine lek kowe mulihmu bareng gamelan wah temenanan iki saya apik. Napa nggih ngoten niku, Pak? Wah temenanan. Sareng truk berarti. Oh iya, aku mbiyen iki jaman sik apa iki sik bocah ngene kerep nderekne Mbah Sukron lek wayangan bareng truk ngono kuwi. Wis melu nata wayang, nata anu apa nek kowe gelem melu nata apa jenenge iki gamelan ngono iki walah temenanan. Wis to mesti beda kowe engko. Ha iya. Luwih kesel kowe engko. Malah kesel ora. Ya, Umi. Mendah payah yen tasida urip lan andika mesti yen matur nuwun anak wedok luar biasa. Muga-muga bar iki jenengan sehat sak teruse ora ana alangan apa-apa. Amin, pangestunipun, Pak. Aku nangis lho nang omah krungu kabar kowe kecelakaan jan. Aduh. Alah napa nggih? Heeh. Lah jenengan lho mboten nyambangi kula. Lho, ambak ra nyambangi tak dongake kok omah iki muga-muga ndang sehat, ndang waras, ndang pulih, aja nganti engko enek apa jenenge luka-luka sing akhire mempengaruhi kecantikane Umi Hafifah lho kaya ngono. Nggih, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Tetep kaya ngono kuwi. Iya, Iki ana pamundhut, wah iki saka kadang-kadang Karang Taruna iki, ya. Pak Dalang Cahya Kuntadi utawi Pak Yoyok dan segenap kru. Kami Karang Taruna Bunga Mas. Nggih. Request lagu nggih. Ninggal Katresnan nggih. Mangke dipun garap Sragenan. Nggih, siap-siap. Matur sembah nuwun nggih. Malah niki kula garap dua versi. Yang pertama Sragenan, kedua cara Jawa Timur, cara Kediren. Ayo. Jaranan, kaya ngono kuwi. Ya. Terus sing ngaturake sapa? Men Rata tak golekne Waranggana sing saka Tulungagung karo saka Kediri. Iki ya dua sejoli. Ha iya. Iki kudu diaturake ndak kecewa Mbah Wir. Ha iya. Iki mergo klangenan kok. Ha iya. Yo. Bir karo apa jenenge Nang coba kaya apa iki bocah loro iki bareng dipancing kon rembukan ya idene ya cemerlang-cemerlang pinter-pinter cah loro iki. Masa? Banyak memberikan masukan-masukan terhadap pakliran untuk generasi sekarang. Wah, tenan. Wis ngono kuwi lek gelem diskusi dadine ya apik. Oh, temenanan. Mula kane wis kuwi pokoke men saya kendel dadi lek karo dalange aja wedi. Ha iya, ngono kuwi. Ning ya kudu papan lek wayang dijak gojek, ayo gojek ngono kuwi. Wong sing penting kuwi lho rumuse kaya omong ngono lho, mbuh sak metu-metune lek mau omong lho ya suwi-suwi dadi dhewe. Pamare randang lucu apa piye ndang lagu ngono lho. Ayo, ngono kuwi. Ya cah loro, ayo coba kaya apa? Wah, jan menik-menik kabeh. Ya, coba. Winong bir kita. Ayo, ngono kuwi. Jan. Lek mambeng iki ya sinden 17 iki rumah saku sing mencorong ya wong telu tok. Ayo. Sinten mawon, Pak? Sinten mawon, Pak? Tiga niku sinten? Mbak Birgita, Mbak Winong karo Mbak Lian ora. Ngono. Ya telu. Kula kita nek kiwane jenengan niku, sine-sine sing kirine jenengan. Oh, ya kabeh ya menyalane sing paling ketok iki tetep sampean bertiga iki temenanan, luar biasa. Tur ya kudune yen mambengi Mas Taslim dijak kudune. Buktine waya perang kethek ya ora enek sing merih. Ayo. Heeh. Lek dolop wis enek ganti Naji Mas nek kene wis enek gogo kono. Ayo. Padha suarane, Pak. Padha wis ana kan lagi dalange. Ucap kacare to. Iya. Wah iki lepas kendali iki ayo. Kan ana jim-jim ayo. Nggih. Yo diaturake ninggal katresnan cah loro coba kaya apa. Monggo Cok dipun aturaken Madangkara. Yo. Ye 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 ye.
Monggo Egar Multimedia. Daranan Dino. Oke. Bonus tambah diri kita. Diri kita dari Hasta Brata.
Pak.